Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, lestari budayaku. Ngaturi kasugengan dumateng sedaya pamirsa, mliginipun pamupu kompetisi bahasa dan sastra warsa 2021. Wonten ing mriki ing sakmangke badhe dipun aturaken pengumuman nomine maca geguritan tataran SMA sederajat. Nanging saderengipun dipun umumaken menika wonten sambutan saking Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kota Yogyakarta inggih menika Ibu Yeti Martanti Esos. Sugeng mirsani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kagem kula saha panjenengan sedaya. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Salam budaya, lestari budayaku. Ingkang kula hormati saha tresnani sedaya pamirsa, mliginipun Bapak Ibu guru pembimbing saha pamupu kompetisi bahasa dan sastra warsa 2021. Langkung rumiyin sumangga tansah munjukaken raos puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Asih ingkang sampun paring pangayoman dumateng kula saha panjenengan sedaya. Bapak Ibu lan para sederek ingkang minulya, kula minangka pangarsa Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kota Yogyakarta saha minangka pribadi kula piyambak ngaturaken panuwun dumateng para pamupu kompetisi bahasa dan sastra warsa 2021. Ing warsa menika dipun dereki 380 kalih pamupu. Estu kawontenan menika dadosaken mongkok manah kula. Amargi ing wekdal menika sanajan tasih ing kawontenan pandemi Covid, ananging kompetisi bahasa dan sastra menika tasih saged kaleksanan saha pamupunipun kathah. Nderek tetungga mugi pandemi Covid menika enggal sirna lan sedaya kagiatan ing madyaning masyarakat mliginipun kagiatan budaya saged kaleksanan kanthi sekeca kados ing taun-taun kepengker. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu lan para sederek ingkang minulya, kompetisi bahasa dan sastra warsa 2021 wonten maneka warna inggih menika maca pat, maca geguritan, maca cerkak, alih aksara, sesorah pranata cara, alih manuskrip lan stand up komedi basa Jawa. Bapak Ibu lan para sederek ingkang kinurmatan, wonten ing warsa menika kompetisi bahasa dan sastra lumampah kanthi cara seleksi kaping kalih tahap. Tahap setunggal inggih menika seleksi video kangge nemtokaken gangsal nomine. Ing tahap kaping kalih gangsal nomine menika dipun seleksi kanthi cara tatap muka kangge nemtokaken juara setunggal, juara kalih, juara tiga, harapan setunggal lan harapan kalih. Salajengipun juara setunggal, kalih lan tiga badhe dipun kintun nderek kompetisi bahasa dan sastra ing tingkat daerah istimewa Yogyakarta. Kula nggadahi pangajap mugi pamupu ingkang dipun kintun dhateng daerah istimewa Yogyakarta saged dados juara satemah saged damel aruming Kota Yogyakarta. Puji syukur kompetisi bahasa dan sastra menika saged kaleksanan kanthi sae lan manggihi raos suka basuki. Matur nuwun kula aturaken dumateng Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Kota Yogyakarta, Balai Pendidikan Menengah Kota Yogyakarta, Kemantren, sekolah-sekolah wonten ing Kota Yogyakarta, Rintisan Kelurahan Budaya, MGMP Bahasa Jawa, KKG Paguyuban Sanggar wonten ing Kota Yogyakarta. Matur nuwun ugi katuraken kagem sedaya kemawon engkang boten saged kula piji-piji setunggal-setunggal satemah kompetisi bahasa dan sastra menika saged kaleksanan kanthi sae. Mugi kanthi kompetisi bahasa dan sastra saged dadosaken srana dumateng para masyarakat saha pelajar ing Kota Yogyakarta langkung tresna kaliyan basa lan sastra Jawa. Bapak Ibu lan para sederek ingkang minulya, Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan temtunipun nyengkuyung kagiatan-kagiatan basa lan sastra ing Kota Yogyakarta. Kula nggadahi pangajap basa lan sastra Jawa tansah ngrembaka wonten ing Kota Yogyakarta. Bapak Ibu lan para sederek ingkang minulya, cekap semanten atur kula kathah lepat anggen kula matur
kula nyuwun agunging samudra pangaksam. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mekaten wau sambutan saking Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kota Yogyakarta inggih menika Ibu Yeti Martanti Esos MM. Salajengipun menika badhe dipun aturaken pengumuman nomine saha evaluasi saking Dewan Juri. Sugeng mirsani. Sugeng siang, saking para juri penilaian seleksi video lomba geguritan kategori SMP Dinas Kebudayaan Kota Yogyakarta badhe mbabaraken saha ngumumaken video ingkang samangke mlebet ing kategori 5 besar. Saderengipun nepangaken kula Swasti Ratri saking Melati Sleman, lajeng Arpeni Rahmawati saking Yogyakarta, saha Mbak Fitri Nurhayati saking Yogyakarta ugi. Nggih. Saderengipun dipun umumaken kita ulas sekedhik ngengingi caranipun utawi anggenipun maos geguritan menika kados pundi. Kala wau sampun dipun rembag sesarengan kaitanipun kalian pamaosan geguritan menika sampun dipun mangertosi nggih maos geguritan menika ingkang dipun biji wonten sekawan nggih menika wicara, wiraga, wirasa saha wirama. Lan ing mriki lombanipun maos geguritan. Dados ingkang kedah dipun gatosaken boten namung babagan ingkang sampun kasebat ing prasyarat wonten ing lomba, nanging ugi anggenipun maos kados menapa lah menika mangke sagedipun jlantrekaken kalian Mbak Arpeni saha Mbak Fitri. Monggo. Nggih. Dados sasampunipun dipun pirsani dening Dewan Pambiji lan kala wau rembagan ingkang saking pasarta menika kala wau nggih tasih wonten pasarta ingkang maos tetembungan menika ingkang lepat dados dereng trep kalian ingkang leres. Lah menika ingkang kedah dipun gatosaken dening para siswa. Kejawi menika ugi wonten solah bawa gerakan ingkang over. Dados menika malah boten sae menawi dipun pirsani. Nah, saking kula menika cobi menawi Bu. Nggih, sarujuk kalian Ibu Arpeni utawi Mbak Arpeni menika ingkang kedah dipun gatosaken atawisipun nggih gestur dados kathah para siswa punika ingkang tasih menapa nggih kalau dalam bahasa Indonesia over. Oh, bahasa Inggris ya. Jadi iya agak berlebihan ekspresinya. Jadi dados menika kedah dipun gatosaken rikala maos geguritan menika mboten kedah ngantos solah bawanipun ingkang ngendikaken dipun ngendikaken Bu Arpeni kala wau. Solah bawanipun mboten kedah tanganipun ngantos Cepaplang. Nah, dados cekak. Jadi membaca geguritan atau puisi itu adalah kita menyampaikan pesan yang ada dalam geguritan atau puisi tersebut. Cukup dengan dibaca, dihayati, tidak perlu dengan gerak yang terlalu berlebih. Nggih. Tinggal malih. Nggih. Nggih, wonten malih dados kathah siswa menika anggenipun maos antawisipun larik setunggalan larik nomor kalih menika dereng nyambung, dereng manunggal. Dados tesih maos pisah-pisah. Estunipun menawi nyeret maos geguritan menika saking larik pisan ngantos pungkasan menika kedah manunggal. Nggih, maknanya biar menjadi satu. Yeah. Lajeng artikulasi. Nah, kedah dipun gatosaken wonten ing bahasa Indonesia kalian bahasa Jawa, utawi basa Jawa menika wonten bedanipun. Dados pelafalan fonem D dan DH. Nah, menika sampun beda. Nah, dados menika kathah para siswa ingkang tasih dereng napa nggih ngetrapaken utawi mengucapkan, melafalkan dengan lafal yang tepat. Nah, menika mangke saged dipun sinaoni gladan malih supados para siswa menika saged langkung pener anggenipun
maos geguritan menika. Nggih. Mangkaten Sikat. Ampun, nggih. Paling setunggal malih ingkang paling pungkasan saderengipun pengumuman nggih. Kaleres wonten ing video ingkang sampun kakintun menika wonten ingkang anggenipun maos mawa salam. Nah, menika mboten perlu nggih. Assalamualaikum menapa kemawon salam menika mboten perlu. Lajeng wonten ugi ingkang tanpa teks. Nah, menawi tanpa teks menika napa sanes maos geguritan nggih nanging deklamasi. Nah, itu sangat berbeda sekali antara deklamasi dengan maos maca geguritan nika. Nggih, lajengan kemawon menika nggih. Nggih. Berita acara penilaian seleksi video lomba geguritan kategori SMP MTS tingkat Kota Yogyakarta tahun 2021 Dinas Kebudayaan Kota Yogyakarta. Pada hari ini Jumat 13 bulan Agustus tahun 2021, Dewan Juri Lomba Geguritan kategori SMP MTS tingkat Kota Yogyakarta tahun 2021 Dinas Kebudayaan Kota Yogyakarta terdiri atas 1. Swasti Ratri Eni Lestari SPD, Fitri Nurhayati MPD, dan Arpeni Rahmawati SPD. Setelah mendengarkan, menyaksikan, dan memperhatikan video penampilan para peserta Lomba Geguritan kategori SMP MTS tingkat Kota Yogyakarta tahun 2021 yang diselenggarakan oleh Dinas Kebudayaan Kota Yogyakarta, memutuskan nama peserta yang tercantum di bawah ini sebagai nomine Lomba Geguritan kategori SMP MTS tingkat Kota Yogyakarta tahun 2021. Nomine 1, nomor urut 4. atas nama Nomine 1 dari SMP Muhammadiyah 5 Yogyakarta atas nama Nabila Nur Fatikah. Nomine 2 dari SMP Negeri 12 Yogyakarta atas nama Muhammad Abqori Narendra Afandi. Nomine 3 dari SMP Negeri 8 Yogyakarta atas nama Briliana Respati Wijayasari Gunawan. Nomine keempat dari SMP Negeri 2 Yogyakarta atas nama Afif Heza Putra. Dan nomine 5 dari SMP Muhammadiyah 2 Yogyakarta atas nama Nareswari Darlin. Demikian berita acara ini kami buat untuk dapat dipergunakan sebagaimana mestinya. Matur nuwun. Iki upama dening Asti Pratnyaraten. Lair cengir diseteli lagu ngerek. Laku sak jangkah basa manca wis diambah. Wis doyan sego hamburger sing sumadya. Ana dakonan betengan uga bentikan. Dicawisi Barbie, Naruto, Batman lan Shinchan. Jare mono karben ora keri ing jaman lan peradaban. Kulit sawu mateng dudu bulet. Irung pesek ora kaya betet. Dedeg sedengan ora kaya genter. Mripat coklat dudu mata kucing. Lah kok ngowahi padatan? Kena wae sinau monco kanggo pengalaman. Nanging iki lho pangananmu. Rasakno dhisik. Maman mboko sithik. Sawangan galung. Bulene paseh aksara Jawa apa dene bedhaya.
keris wae dening Royce. Le, apa awakmu ngerti bedane keris karo lading? Dununge keris iku ora landhep yen tetandingan karo lading. Ora bisa kanggo ngrajang apa meneh negor jejeking wit. Ora bisa migunani ing sakehing karya. Le, kowe kudu sinau. Kahanan wis ginaris. Keris iku perkara kang diwaris. Keris unggul ing sasmita sinambi laku. Dalane manungsa wis mesti beda. Ngelok lan lempeng sarana tumuju ing pucuk. Pamor pratandha siji lan liyane beda. Mula aja sarwa digebyah padha. Warangka dadi gambar sajroning jati. Mula eling lan waspada. Kudu ngati-ati ngatur lagi. Le, ora waton landhep bisa ngrajang sabarang. Sejatine suksma kang karep netepake nyumurupi ala lan becike. Jaga telenging rasa batining manungsa. Iki upama dening Asti Pratnya Ratri. Lair cenger diseteli lagu ngerep. Lagu sajangkah basa manca wis diambah. Wis doyan sega hamburger sing sumadya. Ana dakonan, betengan, uga bentikan. Dicawisi Barbie, Naruto, Batman lan Shinchan. Jare mono karepen ora keri ing jaman lan peradaban. Kulit sawo mateng, dudu bule, irung pesek, ora kaya betet, dedeg sedengan, ora kaya genter, mripat coklat, dudu mata kucing. Lah, kok ngowahi padatan? Kena wae sinau manca kanggo pengalaman. Nanging iki lho pangananmu. Rasakno dhisik. Maman mboko sithik. Sawangen galuh. Bulene pasih aksara Jawa. Apa dene bedaya? Gamelan keprungu ing negara Paman Sam. Lah nek kabeh diusung rono, awake dhewe duwe apa? Yen ora kok rukti
bakale kowe nangis ngegirisi. Banjur arep keklamben apa? Yen kembenmu wis ora rupa. Upama iya iki isih ukara upama. Lan muga-muga pancen amung pangangen ala. Keris wae dening Nur Rais. Le, apa awakmu ngerti bedane keris karo lading? Dununge keris iku ora landhep yen tetandingan karo lading. Ora bisa kanggo ngrajang apa meneh negor jejegeng wit. Ora bisa migunani ing sakehing karya. Le, kowe kudu sinau. Kahanan wis ginares. Keris iku perkara kang diwaris. Keris unggul ing sasmita sinandi laku. Dalane manungsa wis pesti beda. Ngeluk lan lempeng sarana tumuju ing pucuk. Pamor pratandha siji lan liyane beda. Mula aja sarwa dikebyah padha. Warangka dadi gambar sajroning jati. Mula eling lan waspada. Kudu ngati-ati ngatur lati. Le, ora waton landhep, bisa ngrajang sabarang. Sejatine suksma kang karep netepake nyumurupi ala lan becike. Njaga telenging rasa batining manungsa. Iki upama dening Asti Pratnya Ratri. Lair cenger diseteli lagu ngerep. Laku sak jangkah basa manca wis diambah. Wis doyan sego hamburger sing sumadya. Ana dakonan, betengan, uga bentrikan. Dicawisi Barbie, Naruto, Batman lan Shinchan. Jare ngono karben ora keri ing jaman lan peradaban. Kulit sawo mateng dudu bule. Irung pesek ora kaya betet. Detik sedingan ora kaya genter. Mripat coklat dudu mata kucing. Lah kok muai padatan. Kena wae sinau manca kanggo pengalaman.
Bulene paseh aksara Jawa apa dene bedhaya. Gamelan keprungu ing negara pamansam. Lah nek kabeh diusung mrono, awake dhewe duwe apa? Yen ora kok rukti, bakale kowe nangis mikirisi. Banjur arep keklamben apa? Yen kembenmu wis ora rupa. Upama, ya iki isih ukara upama. Lan muga-muga pancen amung pangangen Allah. Kepethik saking Serendipity Astabrata 2019. Grace White dening Nur Rais. Le, apa awakmu ngerti bedane Grace karo Latin? Dununge Grace iku ora landhep yen tetandingan karo Latin. Ora bisa kanggo ngrajang apa meneh negor jejeking wit. Ora bisa migunani ing saking karya. Le, kowe kudu sinau. Kahanan wis ginaris. Kres iku perkara kang diwaris. Kres unggul ing sasmita sinandhi laku. Dalane manungsa wis pesthi beda. Ngelok lan mempeng sarana tumuju ing pucuk. Pamor pratandha siji lan liyane beda. Mula aja sarwa digebyah padha. Warangka dadi gambar sakjroning jati. Mula eling lan waspada kudu ngati-ati ngatur lati. Le, ora waton landhep bisa ngrajang sak barang. Sejatine sukma kang karep netepake nyumurupi Allah lan becike. Jaga telenging rasa batining manungsa. Kapethik saking antologi geguritan Memetri Pekerti Dinas Kebudayaan Bantul 2020. Iki upama dening Asti Pratnyaratri. Lair cengar diseteli lagu ngerep. Lagu sajangka basa manca wis diambah. Wis dian sego hamburger sing sumadya. Ana dakonan, betengan uga benthikan. Dicawisi Barbie, Naruto, Batman lan Shinchan. Jare mono karep ben ora keri ing jaman lan peradaban.
kulit sawu mateng dudu bule. Irung pesek ora kaya betet. Dedeg sedengan ora kaya genter. Mripat coklat dudu mata kucing. Lah kok ngowahi padatan? Kena wae sinau manca kanggo pengalaman. Nanging iki lho pangananmu. Rasakno dhisik. Maman boko sithik. Sawangen galuh bulene paseh aksara Jawa apa dene bedhaya. Gamelan keprungu ing negara pamansam. Lah nek kabeh diusung mrono, awake dhewe duwe apa? Yen ora kok rukti, bakale kowe nangis kekirisi. Banjur arep keklamben apa yen kembenmu wis ora rupa? Upama iya, iki isih ukara upama. Lan muga-muga pancen amung pengangen ala. Serendipity Astabrata 2019. Keris wae dening Nur Rais. Le, apa awakmu ngerti bedane keris karo lading? Dununge keris iku ora landhep yen tetandingan karo lading. Ora bisa kanggo ngrajang apa meneh negor jejeging wit. Ora bisa migunani ing sakehing karya. Le, kowe kudu sinau. Kahanan wis ginaris. Keris iku perkara kang diwaris. Keris unggul ing sasmita sinandi laku. Dalane manungsa wis pesthi beda. Ngeluk lan lempeng sarana tumuju ing pucuk. Pamor pratandha siji lan liyane beda. Mula aja sarwa digebyah padha. Warangka dadi gambar sajroning jati. Mula eling lan waspada kudu ngati-ati ngatur lati. Le, ora waton landhep bisa ngrajang sabarang. Sejatine suksma kang karep. Netepake nyumurupi ala lan becike. Jaga telenging rasa batining manungsa. Antologi Geguritan Memetri Pekerti Dinas Kebudayaan Bantul 2020. Matur nuwun.
dening Asti Pratnyaratri. Lair Cenger diseteli lagu ngerek. Lah kesajangka basa manca wis diambak. Wis doyan sego hamburger sing sumadyo. Ana dakonan betengan uga bendikan. Dicawisi Barbie, Naruto, Batman lan Shinchan. Jare ngono, karben ora keri ing jaman lan peradaban. Kulit sawo mateng, dudu bule. Irung pesek, ora kaya betek. Dedang sedengan, ora kaya gentek. Mripat coklat, dudu mata kucing. Lah kok ngoi padatan? Kena wae sinau monco kanggo pengalaman. Nanging iki lho pangananmu. Rasane dhisik. Mamahan mboko sithik. Sawangan galo. Bulene paseh aksara Jawa. Apa dene bedhaya? Gamelan kaprungu ing negara pamansa. Lah nek kabeh diusum mrono, awake dhewe duwe apa? Yen ora kok rukti, bakal kowe nangis gegirisi. Banjur arep keklaben apa? Yen kembenmu wis ora rupa. Upama iya iki isih ukara upama. Lan muga-muga pancen amung panangen Allah. Sing nyipiti Asrabata 2019. Virus Sastra Jawa dening Eni Setyawati. Virus Sastra Jawa. Wes wayahe diwenehi hawa. Wes trepe dititipi nyawa. Dadya sarana anggelan rasa. Dadya warangka angumbar jiwa. Virus Sastra Jawa. Tambah ngrangkut anggonmu sengkut. Mlebu ing sela-selaning jamruting raga, jiwa lan rasa. Dadya pangendah bawana kanggo pangayom lan pamrayoga. Agesang manungsa ing maya pada uga dadya pepadang sang hyang wenang. Kanthi mantering diri jawi linandhesan kitab sucining Ilahi. Antologi Geguritan Kidung Karangfitri Dinas Kebudayaan Daerah Istimewa Yogyakarta 2020. Para pamirsa, menika wau video-video ingkang mlebet dados gangsal nomine. Salajengipun gangsal nomine menika badhe dipun seleksi kanthi cara tatap muka. Lan sumangga dumateng para nomine enggal-enggal nyamektakaken
menapa ingkang dados koreksi lan evaluasi saking dewan juri. Ing sakmangke para nomine badhe dipun hubungi kalian panitia saperlu diwontenaken technical meeting supados cetha anggenipun pelaksanaan seleksi tatap muka. Para pamirsa lan para pamupu ingkang tansah kinurmatan, cekap semanten anggen kula nderekaken pengumuman nomine menika. Kathah lepat anggen kula matur kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.